Ayo, Sakia. Boleh tekan Kalimantan barang ngopo? Lah, aku nang Kalimantan ora kan ngono ki lho. Ya totalitas ngene mu gerakan ngene ndah nek mulai kaya Mbak Ganes mau. Iki jane meng mergo dalange nek ora dalange tak ora mergo dalange iki nyenengke warga kabeh penonton ning Sindu Edu. Lah ya sing nganggo sing marahi kan iki sing dadak. Ya ora kok iki aku meng nuruti. Dadak misah. Nggih mboten sederek. Sabar ora. Saiki iki apa-apa penonton nggih pokok nglawan penonton oke sakmene. Ya nek nggih tambahi ora ming 100. Ayo. Tandang gawene sik kok njaluk duit sik. Nyambut gawe rung rampung kok njaluk duit. Cara ngendi? Oh, laden tukange dadak nyampur semen sik. Ya kok tenan ning dinehi lho. Apa-apa? Ya. Biar telake menam, biar telake. Iya. Matur sembah nuwun. Gentenan ayo. Ya. Arep kepareng ngatur ke sapa? Ya iki Mbak Tatin. Ya. Monggo. Ya. Gong-gongane. Mung agak ditepuki tangan penonton dimanis-maniske, dikangke ngono. Kemong ditepuki tangan aku wis kulino dadak dimanis-maniske dikalem. Ya Allah. Sapa iki mau? Sapa? Wahyu kok sapa? Kapok. Dikalem-kalem wis ngaku. Andok kapake, Mbak, nek wis ngaku. Tak kempit. Wahyu. Kok kabeh golek bola? Ngapa? Jenengan mau ngal apa? Biasanya jenengan kan identik dengan ganas, galak, ulate buket. Lah ora. Iki mau kok dikalem-kalemke. Sapa lah aku biasa wae. Nek perubahan iki kok ketok mencolok ini malah orang tanda tanya. Lah ngapa? Sedikit-sedikit. Oh ya mulai saiki omongane mulai alus. Oh mlakune mulai kalem. Solah bawane meraatin kowe langsung ketok banget. Lah aku mau krungu kok. Oh lu tinggal lakune mlakune mulai semper ngono kuwi kok. Sapa? Sing muni sapa? Kono. Sing muni sapa? Le mlaku ki wis kalem kok tekan semper lho penjamu kok. Mbak Mimin le mlaku semper. Sliramu mau lho, kok sliramu le mlaku alus. Lho keceplosan lho kono. Lah ya wis jelas to. Ngaku saiki. Tatin ki saiki kalem wis ora kaya dhisik. Dhisik jaman mudeng unggah-ungguh ki mung sapa-sapa dimamah ngono lho saiki ngono kuwi. Ya aku delok-delok wonge tak mamah karo ora delok. Aku gelem dimamah. Wis. Sing dimamah apane? Goleki dhewe. Iya. Ki wis lagi wae kondur saka Kalimantan. Yeah. Oh iya. Wah, saiki wis mulai piye dhewe. Biyen nek urung tau ning Kalimantan tak jak numpak pesawat ki malah tekan dhuwur ki. Wah, kula wedi kula tak medhon mriki mawon. Ayo kono njlungup kono aku. Lah ora ngerti wedi. Padake numpak L300 wae medhon. Sampai. Lah wong ning Kalimantan wedi numpak motor mabruk kon ngudukke godean. Ora nggodean aku medhon perapatan kono wae Pak aku ngono ya wingi. Iya. Semangat ya, Mbak. Ya. Niki napa Pak? Liwung. Ya, ora liwung wis ora. Nggih. Ya, liwung. Ya. Nggih. Ndak. Juru kuncine kuncen kae nesu. Wis nggawa jaran barang e. Nek ketemu aku muring-muring lho, Nok. Wah, gimana enggak mau bunyi liwungnya gimana? Wis nggawa jaran barang e. Wah, iya kudu dituruti, Mak. Iya. Mergo iki ana lho sing anu ngira penari-penari iki tak bayar, Nok. Ya, eneng ya. Eneng jane ora iki pancen lahir batin mergo rasa seneng. Ya. Kaya sing nganggo topeng, sing nganggo sendok, sing nyandang wedok kuwi ikhlas lahir batin. Ya. Dadi dhek nek teko ning wayangan ki nggawa koper kaya arep pentas kae. Iya. Golek nggon ku dandan anane tetean ya ning tetean kono kuwi. Iya, ya ora apa-apa ya, Mak. Iya, iki malah tekan Jawa Timur barang sok do teko, tekan Semarang ya do teko. Iya. Saking senenge. Iya. Ingkang tresnanipun kalian panjenengan menika, Mbak Limbo. Ah iya, mulane aku wis nglumpukke sendok akeh neh iki.
Lagi napa? Nggo dandani tatin kuwi. Wah. Kalau harus dikei sendok. Heeh, sendok karo jenenge entong siji. Lah? Nek sendok nyan tatin kok. Kok sik tak urus iki. Kok anggo entong barang maksudnya piye? Mbok aku ya nggo pikiran kok tekan kono lho. Nek anggo entong arep delendi. Maksudnya main gede-gede entong ki nak kae rak wis sendok kowe entong. Duh. Pak Seno ya kebacutan. Apa? Nek iki nyon sewu iki itu tidak masuk kategori gojekan. Lah piye? Karena sendok Mbak Tatin gawa entong. Ya masuke natoni wong wedok banget. Lah apa? Berarti padha ae moyoki Mbak Tatin ki wonge murka drembo. Oh, duwe entong, sekop. Pengen tak sekop apa piye? Hah? Pengen tak sekop apa piye? Sekop cengele wae. Wis kono sekop karo angkong do padu kono. Lah sekop kuwi. Kuwi angkong. Angkong ki wadah letong ki mrih. Lah kene nggo nderuki. Lah iki letonge. Oh, matur nuwun. Lah ya tau jarene pas. Ya, iso rasan dadak padha regejekan. Iya. Iki style kalem aja padha regejekan Nini. Ayo, Liwong. Ya, monggo diaturake yuk. Ngapa? Dalange gembira. Dalange Pak jenengan rambutnya dipadake niku apa? Ya gecek cengelmu lho. Buka jajal dibuka rak padha. Ya beda. Jajal. Oh, kae semir murahan ki semir larang ya padake. Ya beda. Ketok gemerlap nggon aku lho. Kok saiki tambah putih meneh? Kayak teres. Apa? Kok tambah putih? Ayo asline. Asline. Iya. Berarti wis do putih kabeh ya? Wis. Oh wis. Gon-gonan apa ora? Aku arep metani wae. Ora mergone kaya Pak Seno kan kathah pinggalian, uga mikir ben bengi mikir cerita, mikir lakon, mikir sahabat. Dados kene kan nggo mikir terus dadine cepet putih. Coba rambutnya ra nggo mikir rak mesti ana sing tetep ireng. Masa ya putih kabeh to? Lah iya ana sing ireng. Ayo karang wis tuwa. Aku ki wis meh 50 lho. Wis 48, 49, 50. Nek putih ki wis normal. Wis nggo mikir terus kok. Iki ora tak semir pancen putih tenan. Apa iya? Domongi kok. Bedane rambut nggo mikir karo nggo seneng kuwi. Sing rambut nggo seneng-seneng ki mesti ra iso putih. Ora iso putih. Ra iso putih. Rambut rambut kok gue seneng-seneng Mas. Kan iki nggo mikir. Liman Rambut sik. nggo mikir. Heeh. Iki tinggo mikir. Ana rambut sing marai seneng apa piye? Idep. Idep ki ra nggo nyawang sing barang apik-apik nggo seneng to. Ora putih, ireng lho. Lah idep terus idep. Nah. Ora rambut kan warna-warna, kene rambut, kene alis, kene idep, terus ana brengos, brengos. ana jenggot, ana simbar, ana wulu cumbu. Lah, wulu cumbu ki ora nggo mikir, Lah? nggo seneng. Kono kok cumbu. Lah apa? Ulu sikil. Lah nek ulu cumbu ki ndi? Ambo. Lah, Engko tak foto, tak kirimke ya, Nduk. Kang ngomong. Kok ya kabeh kok didetailke. Ya men cetha ngono lho. Itulah keindahan bahasa Jawa. Jenggot, brengos, idep, alis, simbar. Nek basa Inggris ya rambut ya mung rambut. Yo, ora jenenge ra dhewe-dhewe. Rambut kelek apa jenenge? Oke, perengus.
Nek jane nek gelem goleki nggon kamu sono lho kuwi. Enten tetep enten. Jawa itu luar biasa. Bringos, idep, alis, simbar. Kelek iki mesti ana ming ora do diapalke. Terus aku ngerti aku. Apa? Nek tak omongi. Aku ngerti ya wong dalang ora ngerti jeneng rambut kelek nek ana kocapan dilalahi kekuatane nang nggon rambut kelek arep ngucapke piye ra. Nah aku ngerti aku. Apa jenenge? Ayo wis tak sesuk tak bisiki wae. Mbok saiki wae. Aku nek nak ndulure kelek kuwi mudeng aku. Apa? Nak ndulur. Mimin tak cempolo sirahe modar. Kowe sing bangsa nggo njewowok ngono kuwi kok apal to kowe. Ayo apa nek aku leleteke ngomonganku ngono kuwi. Aku ngono kuwi. Ora kok sik bahasamu iki lho, Pri. Kok muni bangsa nggo njewowok. Nyon sewu. Mungkin dhek-dhek njewowok. Aku nek gergon omongan pancen omonganku rada trocoh, rada ngono minggir ngene. Nek liyane ora. Alung tumindak. Yo, adeke. Lagu Cik Dawet iki nek anu nembang anu joget tatin pas banget. Iya. Lah ngapa? Oh ya ora joget. Harmoni ayo, aku ngerti itu. Ayo. Ayo. Ndang muni ya. Lah situ. Ndang muni. Mah. Lah ngapa? Mah ora usah. Oh ya katiasane gedhe. Duncalke gendeng ora udan. Terus apa meneh? Liyane kuwi ana meneh lho. Ora ono. Ndang cuit ngono. Hei, Mah. Ya ampun kok yo. Berarti kaya le gawe martabak ngono. Ya ampun. Alah piye? Mosok Mbak Tatin. Apa? Mbak Tatin mosok kan nggo nolak udan barang to kok gendeng. Lah nek ngene jenengan iso nggo tolak angin lho ya. Bener aku nggo telisir kok malah. Walah sapa iki mau? Kok dijere nggo tenda maksudnya piye? Mas Janu ta ngomong. Padune dhek arek ngiyep nang tenda. Janu. Bagusmu ra jumbuh karo pikiranmu. Ngeres. Iya, mangga. Dadi limongan. Iki jogetane beda iki. Deng. Iki model India. Deng rat. Sakia. Ah, coba Pri di diajari Pri. Ya. Ya Pri, kowe Pri ngajari Pri. Ya. Kayak wis arep minggat kae kalau ae. Anak aku diplekotho terus lho. Ya ora mlekotho. Ora mlekotho, wis tok saweran 100.000 ki ra sanggone abot. Nah, terus kapan? Kudune totalitas. Apa 100.000 kon mlongoh tok. Nyambut totalitas.
Tapi surplap loe ngopo? Zaman dhisik 50.000 direwangi koso tok ya. Lah, direwangi iso ngibadat kok. 150.000 kok ger arep endo, ya endo. Ngene sambat. Iya coba Mbak Apri. Duntak tak duduntak. Nano nano nano. Setia penari gurun pasir ternama. Oh Setia terpesona aku melihatnya. Hop. Mimin sik. Kae engko terakhir. Ya iki Nganggo melet men kaya kirek. Kirek. Ya. Nan. Wo. Ah. Yes. Wes, hop. Rasa oke. Wes. Tak bandem gelas lho. Wes. Iku ora kaya kirik mah kaya ula celolo. Ayo Tatin ayo. Ayo Mbak Apri. Wes, sapa sapa. Jaya Indo nyambut gawe kok ngedoli. Aku iki palsu kabeh. Singgane Pak Seno lewung tok ngene arep endo. Kok kudu aku? Rajumbure tekan Kalimantan barang ngopo? Lah, aku nang Kalimantan ora kan ngono ki lho. Ya totalitas ngene mu gerakan ngene ndah nek mulai kaya Mbak Ganes mau. Iki jane meng mergo dalange nek ra dalange tak ora mergo dalange iki nyenengke warga kabeh penonton ning sinduke. Lah ya sing nganggo sing marahi kan iki sing dadak. Ya ora kok iki aku meng nuruti. Dadak misah. Nggih mboten sederek. Negar ora. Saiki iki apa-apa penonton nggih pokoke arep nglawan penonton oke sakmene. Ya nek nggih tambahi ora ming 100. Ayo. Tandang gawene sik kok njaluk duwite sik. Nyambut gawe rung rampung kok njaluk dhuwit. Cara ngendi? Oh, laden tukange dadak nyampur semen sik. Ya kok tenan ning ngadine lho. Ah iya tak tambahi. Pira? Wis gampang, njalukmu pira padake cah tipis. Ah, ning ngomong tok kok ming ora wani dikekke. Wis aja kuwatir. Ndi ndelok? Ning ndo nyilih ditesik ndo. Ya nyambut gawe sik ning menyambut gawe sik kok tuas dikirim tinggal lunga. Heeh. Yo kagol. Nyambut gawe sik. Iki wektune sila antel. Ora ono. Endo ae arepan. Oh iki lakone Semar bangun SKE kok. Engko bar iki anggere seman blonjo semen bubar wis. Blonjo semen. Dilakon nek perlu limbukan tekan jam 3 ora masalah, sing penting kose kecekel. Ora masalah wong kene langsung tetek kok ya. Iso kena. Ayo mikir dalehke. Ya. Rasa nggo melet lho. Ra nganggo melet boten sederek. Nganggo. Bandem sandal lho. Kok bandem sandal. Nek nggo melet ki mau biasa, kudu sak ndure mimin. Mamine Semar kanggo dlosor bareng lho, Mbak. Gak aku ming 100 melet barang. Iya. Jane njaluk tambah kok. Sayo. Ayo. Dilat lho kowe. Tatin. Dadi kelingan sing ora-ora. Tatin. Tatin. Sing arep tak dilat iki kok sing banyake ngono lho. Dadi kelingan masa Yo kejayaan. yo tak dilatke kirek mburi kono yo. Tatin iki mbok gak Ngapa lho? Sapa ya, Dek? Ndak lali ayo yo. Ayo. Arep nylamur kowe. Nggo melet lho. Ayo. Ya nek gah melet menjuntai. Ya. Oh iki gawe marem penonton semene iki angel lho. Ibadah lho. Ngibadah. Aku gak melet lho, aku kok ndak. Gedhek kok. Melet boten? Melet. Wong ra iso melete ya dipresrake kok. Jenenge ayo ra. Aku gak nek melet. Ora apa-apa kok. Yo gawe wis. Pilih aku joget apa pira? Pilih aku joget apa pira? Lho kowe aja ngono. Kowe nek ora nganti terus munggah ra gelem joget, piyai semene getun kabeh karo kowe. Nek do sing do nonton streaming ki nang angkringan
HP-ne. Tatine mengkon melet kok. Tekan omah takoni bojone, "HP-mu nang ndi, Pak?" Tak banting. Lah ngopo? Tatine gelem melet. Lho, malah korbane akeh to. Gawe gelo wong akeh kowe. Malah korbane akeh. Mah aku nek melet gah yakin. Mung sak melete menyelamatkan HP kok. Ya ben HP tuku dhewe rusak ya ben rusak dhewe to. Oh, lah aja kaya ngono. Oh. Iya. Iki silak entek ya. Hah? Wis ge rampung ki wae. Apane? Silak waktunya jam 1 kliwat lho iki. Aku iki ngedep jam gede luwe gede kira ngono. Rasangku melet gak? Gelem ya ra melet. Sithik wae wis. Pisan tok ae melete pisan tok ae. Pisan yo wis Kita lho Mbak Lu ngene lho. Iki aku melet lho wis. Dawa banget e. Ayo, hop, siap. Iya. Aja diganggu lho, Pri, aja diganggu. Wis, rasa ganggu. Dadi iki spesial. Iki isih nak-sanake sarukan iki. Saru banget. Yo. Na. Melet. Pisan wae. Meng melet pisane kok. Ngono tok. Heh? Wis melet kok ditutupi. Na. Melete ya. Pisan. Hop. Iya. Piye? Rawuh ta? Hah? Rawuh lek melet. Ora Ya wis rasa. Ya. Arep ero ilatmu cawang. Ulah sendok ya. Wes ya, aja ngono aku ya. Loh, oke, sudah ya? Belum. Penonton kok kadoan ki rung ketok ya Mbak Tatin. Moh melet tok wae. Ya. Hah? Ya. Ya melet tok, ya. Aku gak mau. Kok ternyata weruh ilatku. Ayo mengilat kok. Ya Cantik, sok cantik mung iruh ilate didelok wong kok lek isin aku kabeh tak ketokke ra apa-apa kok. Pergene kok. Sok cantik mbok wong sing demen sedekah. Ya ilate ketok kok isin. Ilat ki kanggone wong wedok ki aurat. Rahimku diobok-obok sapa-sapa aku meneng. Wis ya. Kabele kuwi. Ya. Ya terus ki yo. Nano. Sabda wanita. Awas, yo. Ya ora. Ya pora. Sapa sing meni ya pora? Ambo. Egol. Lah, Sapa-sapa kok tok arani lho. iya maksudnya kok nganggo ya pora ora. Lah ya men kok ya ora. Gathukane ya ngono kok. Iki pun nggih. Wis ngono. Ndi jare nambahi? Apa? Monge. Ayo aku tambahi apa wis senengane ora. Ayo gedho wis ndasane jaluki dhuwit. Limbok cange njang apa perlune? Wala. Wis ndak surasa isining nawala. Mesti wae ngerti apa to karepe Wisanggeni dene sowanana negara Ngastina. Yo aku ngerti apa karepmu nedya nyuwun ngambil negara Ngastina. Nah, tekaku iki mung nyuwun dawuh saka Siwa Ngastina, mbok paringake apa ora? Nek mbok paringake aku mung nyis dela wae ora ketang sak uruping damar sak umuring jagung, sak siliring bawang aku pengen dadi ratu merga dulur-dulurku anak-anak Pandhawa ki kabeh wis tau ngrasake dadi ratu. Lah kok aku durung. Mula aku pengen dadi ratu ana negara Ngastina. Mengko yen wis kelakon sedela wae nggonku dadi ratu, negara tak kondurke marang Siwa Ngastina. Gusti, sadurunge aku paring dawuh karo sira Wisanggeni, aku tak takon karo anakku lanang. Takon perkara apa? Akeh negara liyane negara Ngastina. Teko kuwi kepengin dadi ratu ana negara Ngastina. Bener Wisanggeni, akeh negara sing saiki suwung. Kraton Agung sejagat ki wis ora ana nalendrane.
Apa kowe kepengin dadi ratu kraton agung sejagat? Heeh. Mengko seragame tak sewake. Mengko gek kirap. Tong drek-drek ngono kae. Amang. Monggo yen wis butuh ratu Prameswari tak goleke. Iki ana negara ingkang suwung. Ya mengko kudu isih mbangun meneh. Mergo isih ditempleki garis line polis. Kuwi lha Simbah Kakung saiki pancen maju tenan. Maju. Aku sok maju kok. Iya. Aku nek ora dadi ratune Ngastina ora seneng kok, Mbah. Dasarmu apa kok pengen dadi ratune Ngastina? Ngene. Dasarku aku pengen nglintir ke Prabone, ya kuwi tinggalaning utawa negarane wong tuaku. Negarane wong tuamu. Dasarmu kepiye? Apa? Ora samdadak mbok selaki. Negara iki mbiyen kagungane Kanjeng Hyang Prabu Pandhu Dewayana. Mung merga Prabu Pandhu Dewayana nalika semana durung tutuk ngene lenggah dampar wis pinulung dening panguwasaning dewa kudu kondur marang tempat suci manjing ning alam pamancet. Nalika semana wong tuaku Pandhawa isih padha timur, isih padha bocah-bocah. Tumuli negara dititipake dening wong eyangku ya kuwi Eyang Destarata. Nalika semana Eyang Destarata kuwi nampa welinge Eyang Prabu Pandhu sesuk nek Pandhawa wis padha dewasa, Ngastina balekna marang panguwasaning para Pandhawa. Ning ibarate kaya dene wong ngemut gula krasa legi, wekasan emoh nglepeh. Negara ora dibalekake marang pepundhenku Pandhawa, malah semene Pandhawa disingkir-singkirake saka negara Ngastina. Pamriye supaya negara Ngastina kuwi dilintir marang putrane Eyang Destarata ya kuwi Siwa Duryudana. Lah, kanthi kaya mengkono kabeh jagat wis dadi paseksen, nadyan to Nyakrawati mbau denda dadi ratu ingkang kondhang kawenang ana ing jagat raya. Ning Siwa Ngastina kuwi mung minangka dadi ratu wakil. Nampa titipaning negara Ngastina. Mula aku njaluk negara iki udu negaramu, ning negarane wong tuaku Pandhawa. Mula sampeyan nek ngukuhi negara Ngastina, aku sing ora trima, tantrimane Wisanggeni, negara mesti tak rebut kanthi sarana peperangan. Tak aturi jaga jagang sing jero, beteng sing kandel. Tak aturi mili senopati Ngastina sapa sing dodeng, sapa sing sekti kalintang jayaning perang. Wisanggeni ora bakal wedi nyawang dadaning senopati negara Ngastina. Pripun paman? Kula pun merem kok niki. Sampeyan iki wong tuwa, krungu tembung kaya ngono merem. Lah tratapan tenan. Bocah kok kendele kliwat. Mongko nang kene iki lenggah para priyagung para Punggawa Nayaka. Lah kok le matur kok leyane tekan temen. Senopati kon milihi sing digdaya. Wisanggeni ora wedi nyawang dadane Senopati Ngastina. Iya. Kakang Durna mau ra sampeyan ngomong to, saguh mbalekke Wisanggeni. Cangkeme. Kuwi kaya ngono kuwi senengane. Ana wong ora ngapa-ngapa kok di. Sing ngomong kaya ngono sapa? Sampeyan wau. Wah, sampeyan iku seneng gawe-gawe ora. Ora ndek Wisanggeni. Aku ora ngapa-ngapa. Aku ora ngrembug perkara mbalekke kowe ora. Kowe bali ya sakarepmu, ora ya sakarepmu wis gedhe. Iya. Aku percaya kok, Eyang. Syukur kowe modar ora kowe. Wisanggeni luwih percaya karo aku. Ning mau ngomong ngono ora, Mbak? Ora. Senengane kok gawe-gawe. Wah. Iki agojone ya melu-melu. Wis, kuwi wae sing dadi aturku. Nek sampeyan maringake ngatur nuwun tanpa pepindhan. Ning nek ora, ya nyuwun sewu. Idep-idep aku munjung marang pepundhen Pandhawa, idep-idep aku munjung kabagyan karo pepundhenku Pandhawa. Srana aku ngrebutke negara Ngastina. Mengko yen Ngastina iso tak rebut, tak pisungsake marang pepundhenku para Pandhawa. Tegese aku iso mikul dhuwur mendem jero karo pepundhenku para Pandhawa, Siwa Ngastina. Wisanggeni. Lho, iki Siwa Ngawangga. Ya, aku ingkang merpeki karo kowe. Kuwi gatine apa, wa?
Aku mun jatur kesaning Siwa Ngastina lah kok Siwa Ngawangga ingkang lenggah ning ngarep aku. Wisanggeni cah bagus. Kowe kuwi isih anakku dhewe. Monggo apa kang dadi pokal gawene anak kuwi kudu iso ngreksa marang kawibawaning wong tuwa. Yen to kowe kahanane kaya mengkono tegese kowe ngisin-isinke marang nata ing Ngawangga. Kowe ngisin-isinke marang wakmu Ngawangga ya kuwi Adipati Basukarna. Siwa. Aku ngerti. Nadyan mbok kalang-kalang nganggo tembung sing alus, nadyan mbok kalang-kalang nganggo ukara sing mamet prana. Nanging sejatine Siwa Ngawangga kuwi wis sago minangka dadi senopati ning negara Ngastina. Ateges perkara iki wis dipasrahke marang Siwa Ngawangga. Tegese Siwa Ngastina pancen dadaki perkara iki nedya cukeng sarta adreng gondheli negara Ngastina. Wis rasa dadakaken gunung sing tanpa guna. Sirmu piye Siwa Ngawangga? Aku mung kare manut. Wisanggeni. Ana maran. Lah kok dadi kaya ngono pambegamu? Apa ora kena dikandhani? Aku wong tuamu, aku wis ngerti. Ning iki kudu perkaraning Siwa Ngawangga, iki perkarane Wisanggeni karo Nata Ngastina Prabu Duryudana. Yen ngono sing dadi wakiling Nata Ngastina Narpati Basukarna ya wakmu ing Ngawangga. Terus kersaning Siwa Ngawangga, kowe mau wani nantang senopati sapa sing bakal diajakake ning pabaratan. Monggo wakmu ing Ngawangga Narpati Basukarna tinuding dening Kyai Prabu Duryudana supaya nrenggalangi kridamu. Wektu dina iki ndak gawe sayembara yen kowe iso nglangkahi batange utawa kuwandane wong atuh amung Ngawangga Ngastina kukupen ora ming separo, ora ming sakpro pirane nanging wutuh dadi darping Wisanggeni. Kakang Antasena, piye Dr. Andes Wisanggeni? Wis ana sing nantang Kakang Insinyur Antasena kon metu njaba, aku sing bakal jajar kekuatane Kakang Siwa Ngawangga. Kumesar batos kula nyuwun pidhateng kamurkanipun anak kula pun Wisanggeni. Dik kula menika kaya wis mati suri kok nggih. Kula dumuk dada kula menika sampun boten wonten keketeking jejantung. Kula menika ngantos gumun aku ki urip apa mati. Kula menika nyumurupi Wisanggeni aben swanten kaliyan ingkang tiyang sepuhipun piyambak inggih menika pun anak Prabu Karna. Antasena kula sawang pasuryanipun anak kula ngrandu gumbala sampun saya abrit ateges sampun murka pun ning tumrap kula menika sampun satunggiling bab ingkang sakmangke badhe mepalangi kekajenganipun Wisanggeni. Ya ta Kakang Dana sing ngomong sapa? Wayah kula Antasena wekasan ngantos dados dardah kados mekaten. Ora kok sampeyan sajake bengi iki kaya ora cocok karo wong Ngastina to. Lho, mboten ora perkara ora cocok, Dipatih. Lha nuwun sewu lho. Anak Prabu Karna Ngawangga menika pancen penggalipun kados mekaten menika. Sok-sok piyambakipun menika mboten ngukur dhateng kekuatanipun piyambak. Gegaranipun namung wantun. Dasaripun namung wani ning ora ngukur karo kekuatane dhewe. Wong sing ora ngukur karo kekuatane dhewe, mongko terus ming waton nganggo dasar wani menika kula nuwun sewu menika mangke badhe mandheg margi, badhe mandheg dalan. Ning wonten sampeyan ora percaya karo kadidyaning anak Prabu Karna ing Ngawangga, pitados. Ning nuwun sewu, kegiatanipun anak Prabu Karna ing Ngawangga menika tasih sak ngandhapipun kegiatanipun Wisanggeni. Lho kok ngoten? Lho kula ngertos kok. Kula ngertos Dipatih.
Mboten sangar wisanggeni karo Antasena kemawon anak Prabu Karnawangga menika mangke badhe kecipuan. Ngoten nggih. Nggih. Kaya-kaya kok petungan kula sampean niku seneng nek Ngastina iso direbut wisanggene menika sampean kok kaya seneng. Mboten seneng kok semune kaya ngewangi wisanggeni. Mboten ngewangi wisanggeni kula menika namung matur menapa wontenipun kanthi dasar kasunyatan. Mboten dipun damel-damel. Wong dasare wisanggeni menika ya digdaya tenan, ya ampuh tenan, ya sekti tenan. Sampun mangke. Kula aturi ketapakan para wadyabala Sata Kurawa. Kula tak nonton jogete murid-murid kula Kurawa nggone nandhi kridane wisanggeni. Terus sampeyan mboten ngewangi negara Ngastina, mboten belani negara Ngastina. Nek Kurawa wis padha kalah, kula tak mbudidaya ngalahke wisanggeni. Lah rak ngaten. Tegese sampeyan niku urip teng negara Ngastina ngrungkepi karo negara Ngastina. Lho, mestinipun ngaten. Lah nggih, Bawaduna. Wonten dawuh, Ger. Kula borongaken wisanggeni lan Antasena. Samangke kados pundi serananipun supados mundur saking negari Ngastina. Oh nggih, ngestaken dawuh. Paman Plasa Jenar wonten timbalan kadhi sampun paripurna pasewakan kula aturi mbibaraken sangganing para wadyabala ingkang samiyang gantung sebo jeneng Marirunadya kundur kedaton kawula ana ngestaken dawuh. Yen pamit madhal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Paman Harya Sengguni. Purna gatining paranggilan. Sanutasa kundur kedaton jelok saking damparaken cara kinapit gambaran gading kadhiraken sanggaring Promban Cedi manggung ketanggung Jaka Paloro ingkang sami ngampil pacaraning keprabon kawis tinggal saking Mandra tindaknya Sri Naranata lamun katinon saking Mandra kaya tansah katon ubayaning marga. Laning kalang tuana klar pandan moncar supaya utama milingna nyatekna nyakang si kurang cetha lamun sanggup aja gugup kanthi jujure
Antasena Swatama lho jangkar karo aku jangkar ya jotosan ora ya anteman lho ayo areng apa ora mundur kene marganing patimu mati dening Swatama jajalan rasaku kan bebangal Swatama mati Antasena kowe anakku lanang gel cah bagus kowe anake adikku Wilkudala aja nganti pakde-pakdemu iki mentolo karo kowe nek nganti kowe cilik lolo gedene tekaning pati sapa sing bakal kapitunan mula kowe tak elekke aja nganti kowe mbacut nglawan Palacata Kulawa kene kalingan Cacata Kulawa maju bareng kula wis matur wongsal wangsul wiwit sampeyan ngetapke para sata Kurawa lan paring dawuh supaya ngrangket Antasena ati kula wis ora penak Kurawa kok ngrangket Antasena niku ngibarate kaya cecak nguntal cagak cebol gayuh wulan wuta ngitung lintang tangeh kelakone cepak wurunge saniki mangsawang Kurawa bubar mawut ora iso dikukup salang tunjang rebut ducung kalah karo Antasena kula semanggaken man saene mlajar mawon tinimbang kathah dumawahing kurban menika mangke malah kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan kula mboten saged ngungkuli kridane bocah wingi sore nadyan menika bayi ning nyatane kekuwatane ngedapi-dapi kula semanggaken men man ana man kula tak matur karo sampeyan nggih man kula lak wis bola-bali omong karo sampeyan. Wiwit sampeyan paling dawuh kali kula, Kulawa Antasena dipateni. Niku sing terbelsik. Aduh. Teng pikiran kula niku mung kata-kata satu kata. Apa? Mustahil. Kulawa kok iso menang karo Antasena niku terus kula tak takon lakone napa coba. Ora bakal menang. Sultayu diajal, Swatama anak Begawan Durna, ngakune anak pendhita ampuh, nyatane ming sak gedagan modal. Kulawa, kula niki lho man, dulung ngantem, dulung nantang lagi omong wis didupak cangkem kula. Kula cuma nggaken. Oh, nek sampeyan ajeng nglacake jotosane Antasena mbok jajal maju dhewe mlika. Kula ming dawuh. Antasena kok dicekel niku lakon apa? Ora bakal Antasena kecekel. Aneh-aneh wae sampeyan iki. Mbok golek mungsuh buta napa-napa men kula niku sekali-sekali menang. Kula ora tau kok iso menang, kalah terus. Kaya ngono kok anggere balimbukan metu gleleng. Budalan. Tapi aja-ajalanipun lho Mbak ing Samudra lep nonyi. Anggelin joget tak tundang ketemu mungsuh modal kabeh. Wis ora ana sing kula babal blas. Sing didolke napa kula tak takon. Aku ki lho. Rumangsaku kok bendina kok ming dunek-unekke Kurawa. Sapa sing arep maju mungsuh Antasena? Sapa kae kok midak kucing makcret. Citraksi kuku kulongan arep maju po mumungsuhe to Antasena nek pancen kowe wani Antasena patenana kula nyuwun aja
Lho. Kok gelis? Rampung kabeh. Waduh. Rampung. Pun. Antasena mati. Lho, dek kapan? Lho, ora kok dek kapan ki? Antasena mati urung. Lha aku ora ngerti kabare kok. Lah mati napa urung? Ora kowe iki mau mrana krungumu apa? Cicersi ana sega entekno. Sak talenan isine 5 dus. Langsung kula sikat kabeh men. Walah Gusti paringana ngapura. Kowe iki kadang nata pangeran Pati. Mbok dipresake kupinge. La apa? Lha sampean ngendika napa? Citraksi Antasena Patenana. Wah, miskomunikasi. Apa? Miskomunikasi. Kuku krungu kula Citraksi ana sega entekno. Brubut. Talenan Rafialus candhak kula entekke teng isor wit. Arep entek sakarepmu, arep modar sakarepmu. Ning aku dawuh karo kowe Antasena Patenana. Wah, berarti kuku kula kan maju perang ken mateni Antasena. Heeh. Man mbok modar nek wani. Ha nek ora wani kok neng kene iki ngopo? Ngentekke sega. Wis kono minggat ana. Lunga ana. Mbangane aku sesek dadaku. Sesampeyan dawuh ya ora cetha. Nenek dawuh ki nek wis wonge nyedak lagi didhawuhi Citraksi, Antasena Patenana. Wah, langsung mangkat ajar. Mbok menyang. Lah ora cetha. Krungumu Citraksi ana sega entekno. Lalap kabeh. Dasare kula nggih nguntal pal. Bil. Kuwalik kok sapenake dhewe lah. Iya ngalah. Kurawa iki rumangsaku cacahe 100 kok sik pekok 90. Ora ono sing kurup babar blas. Dur Dursasana. Kakang Dursasana pun bali. Ket wau. Bali nendi? Teng kasatriyan Banjar Jungut. Lho. Dursasana ki wis mulih. Pun. Kok bali mongko aku urung dawuh bali. Begitu sampeyan dawuh Kurawa kon nyekel Antasena, Kakang Dursasana langsung bali tanpa pamit. Sesajake wedi karo Antasena. Ilah setan iki. Kok ora pamit karo aku? Mun masalahe wedi kok. Pun kula semanggaken. Pun sampeyan iki Kurawa wis entek. Karto Marmo Surtayu, Karto Dento, Durmagati, Citraksi kabeh maju kalah kabeh. Sampeyan sebagai pengarep nek kabeh murid wis kalah, pengarepe maju nek wani. Paham? Iya. Lirik. Dadi omongi ora tahu paham babar blas. Weladalah. Yen ngono Kurawa wis entek Dursasana kaya mulih ora omong iki. Nek mungsuhe enteng iki wah alen joget halo babu. Ning nek mungsuhe abot kok mlipir minggat saka negara Ngastina Bali ning Banjar Jungut. Kakang Penemban Durna. Pripun niki Kakang? Oh, gondhok bleguduk suwaru gembal suwarante apa. Antasena kowe kuat nadai Kyai Cundha Manik, meguru karo kowe parat kowe. Ana Kyai Cundha Manik iki pusaka kadewatan. Iki pusaka kadewatan pamake Gunung Jugluk Sega Rasat.
Nemeng dapuramu wae bayi wingi sore tak cocok cucuke Kyai Cundha Manik ora sirna Margaraya aja tutang Bagawan Durna. Wanine kok nggo pusaka to, Mbah? Mbok nek pancen kendel ki ora usah nggo pusaka. Jare sampeyan ki guruning wong perang. Duwe jaya kawijayan guna kasantikan, duwe ngelmu sing akeh. Lah nek aku tok taman iki aku mesti mati wong kuwi pusaka kadewatan. Ane pancen wani aja. Ungano dadamu. Nek pancen wani ora usah nggawa pusaka. Ayo adu kekuatan. Kowe nggunakake jaya kawijayan, aku ya tak nggunakake jaya kawijayan. Kasektenmu karo kasekten Antasena didu. Ayo wani apa piye? Nek nggawa pusaka ngene iki sak jeke urip aku ora tau duwe pusaka. Nek aku duwe pusaka tak du karo pusakamu ning gane aku ora duwe pusaka. Nek wani tenan pusakane dinggahke. Nek cara aku wani nek tantang bayi wingi sore kok wedi. Ampun cerewet. Sampeyan niku kula niku jane ora wani wis tak wanek-wanekke kok. Aku wani nek nggo Kyai Cundha Manik mergo kowe pancen digdaya. Ngene wae, Mbah. Saru lho jane sampeyan ki pendhita. Ning kok sampeyan isih ngumbar marang mubal babale kanepson. Nek sampeyan iku pendhita, pendhita kuwi wateke apa? Aku tak takon karo sampeyan. Pendhita kuwi wateke apa? Wateke pendhita napa? Sabar, ikhlas. Terus madang. Mbok HP-ne iki diganti. Anggere nonton kok ping madang ramadang semaput. Ha kuwi jenenge pendhita sing ora pinter. Pendhita kuwi wit wateke tanduk aris ulat manis ing cipta demen tetulung akeh penggawe cidra. Aja nganti aja nganti tumindak cidra ngalah tananggunggung diri gawe senenging liyan kuwi piranganing sipating brahmana. Lah kok sampeyan pendhita kok malah arep gawe pati ning wong liya. Monggo pendhita kuwi duwe kewajiban memayu hayuning jagat, gawe tentreming jagat. Aja sok gawe patine wong liya. Ngono. Terus saya aku tak takon karo kowe. Sampeyan ki wong endi? Lho, aku wong Sukalima. Sing ngomong sapa? Sukalima ki diparingi. Kowe mbiyen ki wong atas angin. Ha ta? Wong atas angin kowe dikongkon supaya dadi ratu ora gelem nganti kowe nyabrang tekan tanah Jawa nggawa bocah jenenge Swatama sing metu saka weteng jaran. Ngaku ora. Terus kowe goleke sega sepincuk tok rewangi ngemis turut dalan wekasan kowe mamerake kepinterenan jupuk gendhaga isi lengatala nganggo suket dom-doman. Wekasan gawe keperanane Kanjeng Hyang Dastarata terus kowe diangkat dadi guruning Kurawa. Kowe iki wong jaban rangkah, kowe iki wong liyan negara. Kok kowe arep mentala melu-melu mateni Antasena iki perkarane Pandhawa karo Ngastina. Lho, perkarane Pandhawa Ngastina kok kowe melu-melu? Aku anake Werkudara, Mbah. Werkudara ki wong Pandhawa. Ayo, saya tak takon sampean wong endi? Sampean ki pendhita lho. Tumindak ya tumindak, ning petungen tumindakmu kuwi mlabuhi bebener apa ora? Lho, nek mesine aku mlabuhi bebener. Merga Wisanggeni arep bedah negara Ngastina. Aku tak takon, Wisanggeni ki anake sapa? Anake Janaka. Janaka kuwi sapa? Pandhawa. Ngastina kuwi anake sapa? Mutiar. Iya, kowe karo sarjana macem-macem. Pendhakane Ngastina kuwi darbeking Pandhawa. Merga si wong Ngastina kuwi ming nampa titipan. Lah iki Wisanggeni ming arep nyilih, ora njaluk ming arep nyilih. Ngono. Aku sampean malah ngliga pusaka arep mateni karo aku nek aku mati mesti bapakku ora trima. Bapakku ya arep tak pateni. Nek bapakku tok pateni nganggo Kyai Cundha Manik dulure bapakku, pakdeku, pamanku Janaka ora trima, ya arep tak pateni. Pendhita kok wisuh gedhe wong kono-kono iki piye to kowe? Nganggo nalar ora? Saiki nek pancen kowe pendhita pinter tak takoni, Mbah. Takon apa? Iki apa? Lho. Ngapa kuwi? Lho, iki tegese ngelmu. Dibatang aja ming apa kuwi. Pendhita pinter manyar-manyar. Tak sikut cangkemmu lho, Dik. Kene iki deg-degan kok malah kowe iki dibotang beteng. Mangkelake kok. Kene iki bingung e. Iki apa? Loh, nek carane
sastra utawa piyai Jawa ngandhekake kuwi asta cempala. Asta kuwi tangan. Cempala kuwi driji. Nek tak gegem tibane nanti sakaremu. Nyo, tampanana. Wanya mati aku. Member nek Antaséna pancen wong pinter ndugal warisan. Mak kledhuk sirahku. Bantre ora jamak. Sampeyan niku ya kula kira nek pendhita pinter ameng diatungi tangane kok bingung lho. Lah kula ya rajang kaya bedhekan kok ngerti ngatungke tangan. Terus sampun batangan kula ya bener. Lah nggih. Iki jenenge apa? Asta cempala. Asta kuwi tangan cempala driji. Nek digem tibane nendi? Sangaremu. Ada yang meng dingonokne kok kalah. Pendhita kondang monyor-monyor neng Ngastina disembah wong pirang-pirang kok dingonokne kok kalah. Ameng diatungi driji tanggane lho. Iki apa? Asta cempala. Asta tangan cempala driji tibane sangaremu. Ada yang gumun kula. Meng dingonokne ta. Iki apa? Mbok ora urusan. Tegese ra ngerti batangan kula. Ora ngerti dhukulmu mlocot tak-tak ora. Kula ya gumun cah kok pintere kaya ngono lho. Werkudara iki mbiyen ya le gawe piye ngono. Lah kok dadi duwe anak kok ora ngerti tata krama, ora ngerti basa kaya bapakne kok ning pintere jan. Saming dingonokne to. Iki apa asta cempala, asta tangan cempala driji tibane nenti sakaremu. Dik. Dik petah pate. Mbok ora sak penake dhewe kaya ngono. Kula ya gumun. Lah kok dadi Antaséna kok pintere ora jamak. Ing atase pendhita ming diatungi kaya ngene kok ya iso wangsulan. Iki apa Dik Pate? Cokor kirik. Hus. Iki apa to? Cokor kirik. Mau, aku mau. Asta cempala. Asta tangan. Cempala driji tibane sangaremu. Tibane mbok rene ta. Iki ra ketuk. Aku wis ngerti nek ajeng mangantem kok. Sinuwun Narpati Basukarna kula semanggaken. Wah, kene anak Prabu Basukarna kula semanggaken, Ger. Capeng karna mawingis-wingis katon lelandheping Trisula muga markata lir kabaranang kuwi lah dalah lah kok dadi malah kaya mengkono makartining Si Antaséna bubar mawut ora iso kinukup playuning para Sata Kurawa. Nung sang puyang numbuk bentus gudel bingung. Padha golek papan pendaliane anakku cah bagus. Aku nyemrepeki karo kowe yen pancen kowe wani karo Narpati Basukarna, karo wong atu amung awangga. Ayo coba. Kaya ngapa kasektenmu tak sawange Antaséna? Kebabak keperanggul mungguing ayuda kebabak bawatnya bentar bentar
kebawangnya mungging aloka bektiku Pakde tak tampa nggih pangestune wong tuwa tampan ana ya tak gegem dadiake jimat pasuryanmu kok kaya ora adat sabene merepeki karo anakmu lanang Antasena kok sajake nawung duka perkara apa Pakde Antasena piye mestine wae aku nesu mestine wae aku duka karo kowe sebabe kowe dadi kraman tumraping negara Ngastina terus sire Pakde Karna piye mulaku dawuh karo Wisanggeni gedene lawan Antasena ha Wisanggeni bali kowe ya bali aja pisan-pisan wani nyuwun ngampil negara Ngastina ora ana jamak lumen katase negara kok disilih-silihke iki cara tata cara ngendi aku tak takon ora ana ing atase negara kok disilihke karo wong liya iki ora ana sing ngasta bawat peperintah negara Ngastina kuwi Yayi Prabu Duryudana ingkang menang jenenge Bor kanan negara Ngastina kuwi Yayi Prabu Duryudana mula yen nganti Wisanggeni iki dibacotake nggone bakal nyuwun ngampil negara Ngastina sing mbetengi Ngastina dudu sapa-sapa nanging wong atuhamu ing Ngawangga Adipati Basukarna lah nek ngono iki engko saling perkara piye iki engko mesti dadi peperangan antaraning aku karo sampeyan lho yen ngono kowe wani karo Karna sing tak wedeni apamu aku iki ora tau wedi karo sapa-sapa Pakde arep aku ngerti Pakde kuwi kondange dianggep menungso setengah dewa mergo kekuatane sing edapi-edapi ning ngono tetembungan Giri Rusi jalma tan kena kinira aja sok ngembe karo wong kaya Antasena aja sok ngilani kaya wong kaya Antasena kala mangsane menungso setengah dewa mau kalah karo satriya sing blegere kaya Antasena ngene lho yen ngono wani karo aku sing tak wedeni apamu Antasena ora minggat tak cocok kanggo curigaku ora sirna Margalayu aja duntang Narpati Basukarna Gusik iki gojek apa tenanan lho gojek apa tenanan piye nek iki mau saka pangrasaku Pakde iki mau ngejak gojek karo anake lanang Randu Gumbala ning bareng sampeyan ngendikake kecocok curigaku kowe mati tegese Pakde mentala karo aku ngono iya tegese Pakde Karna mentala karo anakmu lanang Antasena saiki aku tak takon aku anake sapa lho kowe anake Werkudara anake sapa kowe aja jangkar karo wong tuamu wonge ra ono rasah omongan sing werna-werna Werkudara anake sapa Werkudara kuwi anake ya kuwi Sinuwun Prabu Pandhu Dewayana kuwi rak bapakne mbokne Dewi Kunti Talibrata saiki aku tak takon mbokne Werkudara karo mbokmu kuwi pernah apa anu apa jenenge ayo wangsulan to mbokne Werkudara Kanjeng Hyang Kunti iki nek karo kowe kepernah apa aku tak takon Antasena kowe aja edan ora edan iki wangsulana nek sampeyan ora gelem mangsuli aku sing buka wewadi iki sampeyan karo Bapak Werkudara kuwi tunggal wadah kinandhut dening Kanjeng Hyang Kunti Talibrata monggo aku anake Bapak Werkudara nek nganti sampeyan mentala karo aku padha karo sampeyan wani mateni anake dhewe nek nganti kawanguran dening bapak ora trima upama bapak perang karo Siwa Ngawangga upama bapak kalah apa kira-kira Siwa Ngawangga mentala nyumurupi ajuring penggalihe Hyang Kunti Talibrata edian cah iki ora cah katok tenan mungsuh Siwa Ngawangga malah tok buka wadine nganti pucet pasuryane tumuli mlayu saka ing Mahabharatan cah pinter kok le aku golek jurusan kimia lah kowe jurusan apa sejarah mula aku iso nyejarahke sejarahe wong tuaku sejarahe mbahku ayo bathine nang kene iki kowe mung nyampur karbit karo apa-apa beda karo aku wis rasaku kan guna tanpa guna ni apa Senopati Ngastina mlayu kabeh malah tak sawang saka kene Siwa Ngastina sajake waring muden tegese bingung penggalihe
diadhep karo Begawan Durna, diadhep karo Patih Sengkuni kae karepe piye? Kakang Antasena piye? Sirku pengen bondo Ratu Ngastina. Aku dadi ratu ora bakal tentrem yen Ratu Ngastina durung tak bondo, tak krincong sikile. Garmu doyak nganti kecekel. Yo, manut wae iki. Kados pundi? Mboten monggo puliya, Nger. Anak Prabu Karna nyawangga minglar saking peperangan tumuli kondur wonten ing garing Awangga. Krana dipun wirang-wirangan dening pun Antasena. Ingin dados utusanipun Wisanggeni. Kurawa bubar mawon boten saged kinukup. Sami mlajar mados papan pendhelikan. Kula kados pundi? Lele menawi paduka majeng tartemtu namung badhe kewirangan kok, Nger. Lajeng saenipun pados Pintasraya. Golek jago ingkang saged ngangunduraken Wisanggeni kalawan Antasena. Sinten ingkang kedah dados jagonipun ingkang putra Ngastina? Sowan wonten ing dandang mangkore matur Kanjeng Hyang Pandya Betari Durga, Nger.
Among cipta pukulun Bugian dados ning kawuningan sowan kula ngersanipun Nyai Prabu Ngamarta menika istripun namung badhe munjuk atur dhateng kawontenan ing lumampah wonten negari Ngastina. Pandhawa nyata mboten setiti anggenipun ngulataken dhateng polahipun para putra. Leripun paduka paring dawuh ing mekaten atmajanipun Yayi Panengah inggih menika pun Yayi Janaka wisanggeni inggihipun dumbani dening pun Antasena dinten samangke bedah negari Ngastina ngantos ingkang ngraka kepelajar saking negari Ngastina Yayi Prabu. Saning Bathara Kakang Semar kula. Lah kok dadi durung nganti suwe paring pangandikan teka ndara dasih ngendikaning Kyai Semar Badranaya. Mbok menawa namung kebeneran. Istilahipun dhateng jagat raya menika. Mila kula nyuwun senjata pitulung supados meringgaken dhateng wisanggeni. Malah mboten namung menika. Kula mlajar dipun bujung. Lara apa to ndara wisanggeni? Gawe ulah dening wisanggeni kula sowan Liwang Pikulun Pandya Betari Durga wisanggeni itu wonten sowan wonten ing Dandang Mangure miturut kabar ingkang kula tampi wisanggeni bedah pasitran gondo lumayit samenika madeg nalindra wonten ing Dandang Mangure Werkudara Janaka aja kaya bocah cilik.
ning kalanggan aglar pandan moncar tinon lir kekonang surum sorot etan padang kasoran pacaring purnameng kekono jasari mangsa katiga Kakang Patih Yai Prabu kepiye trontong-trontong saka pangiraku lah kok iki mengko akeh godane nggonku dadi ratu ning Dandang Mangure ora usah kuwatir yen pancen ana wong kang bakal anjungking kawibaning Yai Prabu pati uripe Patri Candrawari bakal tak udhokake kanggo cagak tuwaking kanalindraning Yai Prabu Candrageni. Matur nuwun Kakang Patih tiba sepadha-padha. Ya mung lah kok nganti tekan seprene apa sing mbok rasani kawit mau kok durung ana katon ana pawongan kang prapta ning negara ing Dandang Mangure. Iki mengko sedelo meneh dudu wujuding menungsa nanging dewa ingkang Ejawanta. Apa iya? Iya Kakang Patih. Gunjang ganjing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung ung wilahing Mastunama sidam skaring bawana langgeng ora pati nduga mana ngagem sandangan kadewatan iki wisanggeni ning kene ora ana wisanggeni ngono Nalindra Prabu Candrageni wisanggeni nadyan nganggo sesingit dan busana rangkep matikel-tikel nanging ulun ora bakal pangling kalawan kita wisanggeni aja kaya bocah cilik nggih dina samengko Dandang Mangure balekno marang Pandya Betari Durga yen to kita ora balekake Dandang Mangure marang panguwasaning dewaning panggoda pangrencana ateges jagat iki bakal njumplang krana ora ana para berkasaan jim setan ingkang ngirigodha marang atining menungsa ngeling ana wisanggeni jagat kuwi ana rong perkara padang peteng bungah susah bejo cilaka becik lan ala yen jagat iki tumuli akeh wong becik mongko ora ana wang tumindak ala tegese kang mangkono donya iki ora bakal bisa mlaku kanthi rancak ana ala kudu ana becik ana padang kudu ana peteng mula Pandya Betari Durga ngratoni Dandang Mangure kuwi ngratoni para jim setan berkasaan ingkang padha ganggu marang atine menungsa mula barekna Bathara Guru niatku pancen wis gembleng niatku wis ora bakal bisa dipambengi meneh nggonku bakal gawe tentreming jagat sawegung srana aku nyingkirke para wong-wong kang ngambek angkara Budi Candala Betari Durga kuwi dadi dewaning panggoda pangrencana yen kawulaning Betari Durga kuwi padha wedi karo aku donya iki bakal tentrem merga ora ana wong tumindak ala ora ana wong kang berkasaan jim setan wani bisiki marang atining menungsa Bathara Guru yen ngono kowe wis wegah nampa wewarah nampik pitutur becik apa aku ingkang kudu ngrudha peksa kelawan sira wisanggeni yen pancen Bathara Manik kaya keduga ngrudha peksa karo wisanggeni utawa Prabu Candrageni ayo maraca banen ketiban Cesti Sula ora babar jatining wujud aja tundang manik kaya keparat Kakang Mate iki apa? Iki kok ana luwak mlebu kene. Weh. Aku diutus Sinuwun Ndarawati Petruk ndhisik ana mlebu Dandang Mangure. Ngendikaning Sun Prabu Duryudana ki nyata apa ora? Iya, ya dadi atur sampean. Hop.
Kresna sinayeng manggulung mintonaken Dewi Kramanira ing jagat wesaning Bathara atur jagat. Lah kok dadi kaya ngono nggih kowe? Nganggo busana kalendran. Ora dalah. Malah wis ndapuk patih barang, patih dengkele atos. Wah, dapure. Ngingu bringos barang. Ini tau kecek dasmu. Wih. Sinten nih ya? Wah, Pangling Petruk. Pangling wong ora ngerti kok ya. Wah, mengko bakal ngerti sejatine. Iki sapa? Lho. Kowe karo wong tuane dhewe kok lali iki nalare piye? Wisanggeni aja kaya bocah cilik. Wisanggeni balikno dandang mangure marang panguwasaning Pandya Betari Durga. Nuwun sewu. Neng kene ora ana wisanggeni ngono Nalendra ing dandang mangure Prabu Candrageni. Amit pasang kali mantabe tinebena ing nglodoni dumawaing tawang-tuwang. Mboten nyono babar pisan. Bilih Paduka Iwang Pikulun ingkang ndombane dhateng menapa ing dipun lampahi dening anak kula pun Wisanggeni. Duh, Pukulun. Ayo gek dijupuk. Kene wis muni duh Pukulun kok. Lagi nretek-nretek ora. Ayo liwat panggung barang. Dosa we Sang Hyang Wenang kok diklekarke. Wingi ngopo iki, Gong? Kene duh Pukulun ki berarti Ndara Wisanggeni iki ana sing ngemongi ya ta, Tru? Ora ge dijukukke mau ora. Namung paduka semban kula. Mugi keparenga paduka ngemutaken dhateng lamanipun anak kula ing Dresila Geni Pukulun. Memper, Gong. Ayo ditumbani. Ndara Wisanggeni kuwi anak karo sapa ya? Lho. Dengkulmu mlocot ora. Bagong ora kurang ajar kowe iki engko nek disotke modar kowe. Sapa itu? Kowe ora ngerti to? Kuwi Sang Hyang Bathara Wenang. Kelas piro? Kelas piro? Cicak cilik kaya ngono kok dewa to? Ayo men kuwi dewa-dewaning para dewa-dewaning dewa-dewa banget kuwi. Dewa banget iki. Pukulun kula ingkang nyuwunaken pangapunten. Kresna, kita ngerti Wisanggeni kuwi kelangenan ulun, inggih. Mongko nyatane batine Wisanggeni nangis merga kepengin kaya kadang-kadang ing tau tate dadi Nalendra. Wekasan ulun ora mentala. Tumuli ulun jangkung lawan laku ning Wisanggeni. Namung kula suwun samangke Pukulun kepareng mangemutaken dhateng pun Wisanggeni. Jernyatanipun dandang mangure menika wujudipun kayiwanganipun Pandya Betari Durga. Menawi nggih badhe sae kawontenanipun menawi kados mekaten lampanipun Wisanggeni dadi Nalendra ora sak lawase. Jernyatane Wisanggeni kuwi duwe cacat ya kuwi lair ora bisa basa, ora bisa ndodhok, sarta ora bisa tata krama. Ora ana ratu ingkang ora bisa tata krama, ora bisa unggah-ungguh. Sabab ratu kuwi sinudarsana dening para kawula. Sak tingkah laku ning Nalendra tinulat dening para kawula dase. Mekaten Pukulun. Ya mung gandeng wis kelakon apa penjangkaning Wisanggeni, tak kira atine Wisanggeni wis lega. Wisanggeni, kaki menang piye? Wis lega rasa kita. Aku wis lega lahir batin. Balekno kayiwangan dandang mangure marang panguwasaning Betari Durga. Ngestokke dawuh Kresna ulun bali makayangan. Inggih, Pukulun. Kae pati kae gelem salin ora kae? Gong patihe gleleng tenan.
kon salin. Sapa ta? Nih. Masa? Lho tenan. Wah, Trondolo iki. Iki karo bendarane kok ngekke Trondolo iki lho sak. Ha kok glelenge ra jamak-jamak. Wah, brengos palsu. Nganu kaku-kaku kaya duk. Kon salin ngono. Nggon mbamane bapakne nesu ndak malah diajar bapakne. Ngono bapakmu nesu lho. Ayo salin ayo. Jagat Dewa Bathara wis ora usah jagat-jagatan ayo salin. Yo kene. Lah rak tenan to. Sagendeng. Nuruti wisanggeni, Pak. Nuruti kuwi dene dulur tuwa ngelekke karo wadine lanang malah ndombani. Sak penake dhewe. Gong, kowe iki edan apa piye? Ayo mbane ra ono sing nganggo. Sopo iki Nalendra Ireng? Kok tapuk cangkemmu kowe? Kowe senengane gawe masalah ora? Werna-werna. Antasena, piye, Pak? Sesuk meneh ngelekke karo adine aja ndombani. Lah wis anggeni nangis. Nek ora aku ora ngewangi, mengko aku dikira ora tresna karo Wisanggeni. Monggo iki adhiku sing paling tak tresnani. Aku njaluk ngapura ya, Pak. Aja mbok baleni ora. Aku tak baleni. Aku geseke Semar bola-balik mesti tak baleni ya, Truk ya. Kowe iki ngopo to, Gong, senengane ora? Wis kowe padha bali marang papanmu dhewe-dhewe. Werkudara. Piye? Balaning Durga mesti ana sing ora trima. Singgirke. Wah, jebul gerangane ya ndombani. Wah! Arsa madangi jagat tuk mungup-mungup sapucak ing wukir marebak bangsa merat keneng soroting surya mega lan gunung Lampan pun paripurna. Arep Ndara Wisanggeni niku wong srogal-srogol. Mboten benten kalih sampeyan. Ning sampeyan ya tau tate dadi Nalendra nggih mboten Prabu Tugu Wasesa. Ya Semar nggih. Sedaya pun tau tate dados Nalendra mbok menawa Ndara Wisanggeni menika namung kemeren. Ning merga saka niat sing sinartan karep ingkang dipun dumugakaken tekad sing jeneng tekad niku pok ing karep napa sing digayuh iso kasembadan sing dijangka iso kelakon ya mula
napa mawon nek duwe gegayuhan iku sinartan tekad sinartan gumregaing rasa aja kendhat nuwun dhateng panguwasaning dat Kang Purwengdat. Gusti mesti jangkung lan peparing dhateng menapa ingkang dados niatipun. Ya. Purnaning gati Sura Sudrajaning Kang Rat Subrastut kaping 8 Darmastuti rahayu ing samya makarya rahayu ing samya pinanggih Ndara.